يا ربي يا عالم الحال إليك وجهت الأمال. Wa dzakara fi ilamil muwaqqi'in Muhammad bin Jama'a Fatawiyahu. Ngumpul sapa Muhammad bin Fatawiyahu ing pira-pira fatwane Imam Zuhri fi salasati asfarid dhakhmatin ing dalam 3 jilid sing gendut ala abwabil fiqh. Terus ada orang pengagum beliau kemudian fatwa-fatwa Imam Zuhri dikumpulno itu menjadi 3 jilid sing gendut. Berarti apa? Sudah sangat banyak sesuatu sing nate difatwakan Imam Zuhri. Mata sanata arba'in wa syirina wa mi'ah nisnataini wa sab'ina sanah. Terus umure beliau gitu masuk muammar ngantos 70 loro tahun ya suwila. Akhrajalahu sittah sekarang siapa enggak ngerti Imam Zuhri. Akhrajalahu sittah maka semua al-kutubus sittah kersa ngriwayatno saking Imam sinten Zuhri. Akhrajal al-Harawi fi Dhammil Kalam Abdullah bin Yarqal lam yakun as-sahabah. Lam yakun ora ana sapa sahabat wala tabi'un ora ana iku yaktubu na padha nulis sapa sahabat tan tabi'un al-hadis ing pira-pira hadis. Dulu itu enggak ada orang nulis hadis. Innama kanu ing mesti ana sapa wong akeh yu adunaha lafdhan. Jadi di sana ngendikan hadis itu sak lafaz wa ya'khudunaha hifdhan apa wa ya'khudunaha hifdhan. Jadi misalnya nak dawuh ngene innamal a'malu binniyat mandek ya sak lafaz wa innamal likulli imri'in ma nawa mandek. Terus mandek ditaktek dipotong-potong nanti doa paling jenenge innama kanu yu'addunaha lafdhan tapi wa ya'khudunaha illa kitab as-shadaqat kecuali kitab tentang sedekah karena polanya random. Sedekah itu kan paling aneh nih zakat itu. Misalnya wedhus 40 terus mundak 80 terus fa fi kulli mi'atin ka ada wa fi kulli mi'ataini ka ada kan terus menculote enggak sesuai hitungan yang di awal. Lipatan di napa? Di zakat itu kan unik. Maka harus ditulis karena enggak ada pola yang bisa mendobit ya. Enggak ada pola bisa membatasi. Jadi orang kok per 40 lipatannya 480 lah berapa 80 berarti berapa? 120 terus 160 itu ndak utuh terus fafikul limatin kada kan terus lucu kan? Nah, karena polanya itu tidak seragam harus ditulis karena itu murni riwayat enggak bisa dilogika karena terus kok polanya kok begitu gitu. Paham ya? Mulane apa? Wa ya'khuduna hifdzan illa kitabat sadaqah. Wa sya'ulan perkara ya siru kang sida aladi kang yaqifu alil bahis wong sing bakas batal siksa sausé penelitian. Hatta khifasi goden kuwatirno ali alal ilmi apa durusu apa ilang. Wa asra alan dadi cepet fil ulama apa al mautu mati. Jadi karena dulu itu hanya dihafal-hafalkan, tetap suatu saat itu hilang karena hanya dihafal. Maka Umar bin Abdul Aziz kepengin itu ditulis. Nah, jadi mau rodok suudon mau. Orang-orang zaman setelah itu kan gak meyakinkan hafalan ya kan daripada masalah ditulis. Fa'amara Umar Abu Bakar bin Hazm aning zurmakana mis sunnatin. Aning sedene kelakuan ungturni ngalono sira makana ing apa wae kang ana min sunnatin aw hadisin faktub. Mongko nulis sira wa makana min sunnatin. Abu Bakar bin Muhammad bin Amr bin Hazm al-Ansari al-Madani. Ismuhu wa kunyatuhu wahid. Jadi Bakar itu ora krana dia anak. Normale Abu Bakar itu kan alam kunyah. Yaiku dia anak jenenge Bakar. Tapi niki mboten. Anake yo Bakar, ndekne dhewe jenenge yo pancen Abu Bakar jenenge ismuhu wa kunyatuhu wahid. Apa ismuhu wa kunyatuhu wahid. Waliya jabat sapa Abu Bakar al-Qadha ing qadha. Kula iki eling tenan, kula pas ngaji Mbah Mandiri Yai jogeman anti pemerintah. Mergo sanate kuwe nganti tok Kanjeng Nabi ku liwat wong-wong sing nate jabat. Imam Syafi'i nate dadi qadhi. Saiki Imam Zuhri yo nate dadi tentara. Lah saiki Abu Bakar bin Muhammad bin Hazm waliyal qadha ya tau dadi PNS, dadi qadhi. Lah saiki akeh wong saleh sing anti pemerintah. Iku ya sanad kita. Dewe Mbah Mun tu ndak sanad kita. Kita ini sering punya sanad wong alim alamah sing kersa jabat. Lah soal kowe asline kersa cuma ora payu, gak masalah. Tapi aja terus anti, paham ya? Kowe ku ora gelem apa ora payu ya coba. Lah nek ngono ora usah anti, paham ya? Aja kok terus sing apik sing ora jabat kaya aku. Sing bener nak ngomong sing apik. Ya aku takokke ora gelem ta ora payu. Pantes ora gelem iku aku, bolak-balik ditawani terus.
Pokoknya walhasil ngono, ya iki jelas ya. Wau Imam Zuhri dadi tentara kan. Bareng dadi tentara kok ngalim menawa pas dadi tentara ya nyekel tembak mbek mutolaah menawa. Sesuai konangan rajane diangkat dadi qadhi. Era Abdul Malik. Era Umar bin Abdul Aziz wis keren diangkat penasihat presiden. Dia proses, ora ono wong langsung penasihat presiden. Proses, apa? Kok gue ini goblok proses. Mestinya iso diakhiri, jenenge proses itu. Kayak beras dimasak proses. Suatu saat jadi sego ramen beras. Mau kowe kudu yakin semua ini proses. Kudu ono tanggal akhire. Engko ono tanggale ora ono taune. Kayak ono Joko tua takut. Kawin kapan, Kang? Oh, 20 Januari aku serabi. Wah, kancane seneng. Bareng tahun berikutnya. Mau tanggal tok, Kang. Tahun ini. Sebelum ada tanggalnya. Karena tahu. Tetap rencana rabi ini aku 20 Januari. 2001 takut. Lho kok Januari orang rabi? Aku mau tanggal tok, mesti nak tahunnya urung. Ribet kan? Ya jelas ya. Jadi, kalau eling. Uang itu ndak harus jabat, memang ndak harus. Tapi ojo anti. Pokoke mbangun lah dawuhe ora kok terus kowe kon jabat mboten. Ojo anti. Piye-piye Wali Songo riyen Sunan Ampel nggih bagian dari Majapahit. Dadi pengurus. Riyen Mbah Sambulasem nggih bagian dari pemerintahan Solo. Pendiri Sidogiri Said Sulaiman nggih nanti penasihat pemerintahan Solo. Semuanya gitu sejarah. Mbah Zubair riyen nanti Hizbullah. Lah orang yang Hizbullah otomatis jadi TNI. Ya semuanya Mbah Mun nggih nate DPR, putra-putrane nggih nate DPR, sebagian nggih masih DPR. Artinya kalau kita anti itu dawuh Mbah Mun kehilangan sanad, mergo mbah-mbahmu, guru-gurumu iku kersa jabat. Nah, soal saiki ra jabat ku aja terus dadi kias. Iku amrun gharib, ini peristiwa sing aneh. Wong ahlul ilmi kok gak dibutuhno negara iku gharib. Mestinya agar ahlul ilmi dibutuhno negara, itu baru tidak gharib. Jadi kayak aku aneh ndi? Aneh kuwe. Ora bolak-balik aja ono pejabat konsultasi. Ya jelas waliyal qada napa? Waliyal qada. Lho kula ora gawe-gawe ono kitabe waliyal qada. Mbon apa maknane ora ono? Waliya. Apa maknane? Jabat waliya iku apa? Waliyan jabat sapa Abu Bakar al-Qadha ing qadha. Sumal imarah mengko nuli dadi pejabat amir bil Madinah. Keren gak? Keren, Ibnu Hazm wong top tenan, wong alim tapi dia tahu jadi amir Madinah. Kira-kira bupati. Waria saat musimil haji Sulaiman terus dia ini ketua KPIH, ketua Kemenak bagian urusan haji. Lho kula menangi, kula modok sarang nu Mbah Mun ijek ngurusi haji negara. Yo nganti ngangge seragam pramuka, seragam negara. Sehingga alhamdulillah karena ulama do kerso saat ini negara sampai sekarang yang bagian fatwa juga pakai ulama. Kenapa pakai? Saya beberapa kali ditawani tapi kalau dereng nate karena ya saya sudah haji terus tidak mendesak. Nak sing liyane sik ono. Tapi artinya negara ini baiklah kalau yang lembaga haji masih nyuruh ulama untuk yang kalau ada apa masalah-masalah dadaan itu cek melibatkan apa? Ulama. Karena ada percaya daftar, mau tak daftar. Mungkin gue ahli bab apa haji. Mau nang takoki piye hukume tawaful qaid. Ngono malah ngamuk. Wong ketok tawaf piye? Iwak ngrusoi Ka'bah. Wah, ya ilmune cek cedek napa? Ah, yo kacau lah mestine kowe yo kacau. Waduh. Tawaf ning Ka'bah. Piye hukume tawaf mbek omong-omongan. Lah yo kaji arang-arang omong-omongan iku. Iku jenenge gak fatwa, wong ngamuk iku jenenge. Itu jenenge gak mufti wong apa? Mbok barang Mina diperluas utawa apa Matof diperluas. Kok diperluas yo? Wah gak anut zaman Nabi. Lah masamu kipas angin apa ono zaman Nabi? Mulane ora dipayu dadi mufti yo perkarane ngono iku. Ngamuk ya apa? Ya dadi waria sata musimil haji li Sulaiman bin Abdul Malik. Dadi kunane kuno ulama iki ya kersa kon mimpin kontingen haji. Ben ana muskilatul haji iku takok be ahlinya ya. Ben ana muskilatul haji itu tanya sama ahlinya. Kayak kemarin tahun kemarin ya Gus Saufal, Gus Said ya kersa kemarin mimpin haji Jateng. Ya Gus Said sarang. Artinya itu panutan kita, orang-orang soleh, guru-guru kita ya kerso jadi pemandu haji negara. Ojo kok kowe kasut tok, kowe enak cara usah bayar, kuwi bener utek kasut. Di haji itu banyak masalah yang negara itu tidak tahu. Taunya negara itu manajemen dan administrasi.
administrasi, maka butuh ulama. Kayak misalnya mau ono wong haid pas ape cabut saka Mekah, dia harus tawaf ifadah. Mau ndak mau kita harus fatwa piye hukume haid tawaf. Lah nek kitab yo ora cukup. Selain kitab akeh macane yo keliru. Paham ya? Paham. Ini masalah kan. Malah ngamuk, taltihul masjid wong haid ning masjid biasa ora oleh pemene ning masjid haram. Lah ilmu iku sepiro le dol kok ngomak ngamuk. Yo sinau kitab Sayyid Muhammad Al-Hajj Fadail wa Ahkam ning kono diterangno tawaful haid. Ilmu halamane 115. Goleki disinaoni ben rodok dong urip iku ben ngono ana haji negara terus hasute sing metu. Wah enak cara usah mbayar. Aku yo gelem. Negarane sing ra gelem kowe. Bocah. Kok malah ngomong-ngomong dhewe aku yo bocah. Tobat saka penyakit hasud iki mumpung poso, paham ya? Wong samu enak apa dadi tugas ngono, munggo takok-takokan apa? Saya kula bangga mbek mbahmu mbek ya mbek Gus-gus sing kersa dados gitu. Mungkin suatu saat saya juga mau. Suatu saat mungkin. Tapi ya yang jelas gak mendesak lah, masih banyak orang-orang alim sing kersa. Ini jelas faktor ini kula iktifa ngalap cukup mereka yang kersa. Kula beberapa kali dihubungi. Ya karena tadi enggak gampang orang kaji. Misalnya ada orang yang stroke koma di mana itu rumah sakit di mustasfa. Ya wis kelar-kelar meh mati. Tapi takoki, "Mbah jenengem sapa aja eling?" Jenengku Mardian Lek. Tapi moro ndi gak iso. Akhirnya diterbangkan kadang pakai apa itu helikopter, kadang pakai ambulan karena yang dikatakan wukuf di Arafah adalah walau lahzutan apa? Akhirnya gara-gara fatwa ulama meskipun dia kredit di rumah sakit tetap digawe ning ambulan. Apa? Dibeta teng pundi? Teng ambulan diliwatno Arafah. Lepas ning Arafah meskipun lahzutan, "Mbah, ijek eling namine, ijek cung kula jenenge Mardian niki Arafah nggih, Mbah, niat wukuf." Iya le. Wis bariku digobalekne ning rumah sakit. Iku nek gak ono wong alim gak iso. Baru kayak wong alim ngerti wukuf ning Arafah iku senajan to sedih lu. Dadi akhire wong loro-loro sing koma-koma lah iku iso wukuf. Asal pas iku sadar, iku ulama sing ro. Negara yang ngatur tekniknya dari mustasfa ke Arafah pakai ambulan. Nah, terus kiai ini kowe dak kok ning pinggire kon mandu. Ya, akhire kan barokah ngajekno wong iki iso kaji. Ojo khasutem tok geger. Mulane wong kumpul wong to ben ora men. Wah enak cah dikajekno negara gratis. Berarti wong pada nutekem kabeh, seneng gratis. Tak kok kadanane angel. Yo tobat yo, jogeman hasud di lembagakno. Lha iki jelas iki wong saleh. Lha Ibnu Hazm wong saleh, kanca akrabe sapa? Imam Zuhri, iku wariyasati mausimil haji. Beliau yang mimpin kontingen haji. Ben dadi totokan pertanyaan. Nah soal gue ora ono sing njaluk mergo urung meyakinkan. Ya suatu saat kan iso wae. Umumno nek kowe ahli fikih khusus manasik. Warang ditakoki pisan langsung keok. Piye hukume tawaful haid? Masjid biasa wong haid ra oleh pemene masjid haram. Iku ora mufti jenenge wong ngamuk dul. Ya iku jenenge ra mufti tapi wong ngamuk. Luseman bandala Sumari Umar bin Abdul Aziz wa waladi amaroh di kitabil hadis wa waladi Ibnu Hazmin iku alladhi wong amaro kang merintah sapa Umar bin Abdul Aziz ing man di kitabil hadis kelawan nulis hadis. Kula nu gadah liga persatuan muskilatul haji. Terus nak sing teng maktur, nggih teng maktur sing terkenal sing TV, sing bayare 300 juta kena kepen kaji langsung tahun ini. Bayare pinten? 300 juta iku plus langsung tahun ini. Iku mufti utamanya Pak Quraisy Shihab, terus ajudannya Tiang Kajen, terus yang di beberapa dulu Mbah Mun negara, jadi tetap pakai. Mungkin Pak dulu kemarin yang tahun kemarin Gus Said untuk Jawa Tengah. Jadi alhamdulillah Indonesia itu masih haji itu dikawal wong alim-alim. Napa dikawal sehingga kalau ada muskilatul haji itu sing jawab tiang-tiang nopo ngalim. Ya kita kadang punya kalau ada muskilat kita rapat. Yo terus nganggep donya gak rapat, perkara ora diundang, bisa dirapat. Mbak ora diundang, wae enak cah ngaji arek turu ning hotel gak usah bayar. Omongan niku omongane wong hasud dul mareni. Memang samu enak-enak ning hotel rapat. Rapat jawab haji, nak salah tanggung jawab ning pangeran. Nah kene-kene ra potongan gratis, aku kaji kuat tiap tahun kuat.
Sing potongan ra kuat malah kowe kok malah hasud. Iku misalnya ono masalah tadi ya. Jadi sekarang alhamdulillah mun standar nasional kalau ada orang sakit masih ada kesadarannya itu ditumpakno ambulan diliwatno Arafah. Mergo ning takrib ya walau mutaraddidan fi talabi abikin senajan to ning Arafah mok liwat iku dihukumi asal waktunya bena zawali samsi yaumat tase ila tulu'il fajri yaumal asyir. Iku ya ulama sing roh ngono iku ya malah mengamuk. Wah enak cah gratis men. Hasud itu marani dul. Hasud itu kelakuane setan. Ya, setan manggon ning kancane, paham ya iku eling-eling. Wah angel temen nerangno. Wa walladzi amarahu bi kitabatil hadis. Ya jelas dadi wong saleh-saleh dhisik biasa waliyal qada. Eling apa? Waliyal qada. Sumal imarah fil Madinah. Padahal ana kitab hadis saiki barokah Ibnu Hazm yang dikongkon Umar bin Abdul Aziz. Lha iku ya kersa waliyal qada sumal imarah bil Madinah wa riyasata musimil haji. Karena kalau beberapa kali dimintai konsultasi tentang keuangan, ya kula nggih jawab. Dimintai konsultasi tentang apa nggih jawab. Guling-gilingan dawe Mbah Mun sanad kita. Guru-gurumu iku hak iku wong sing kersa jabat. Meskipun ya ada pilihan, enggak kersa ya boleh. Luwih oleh meneh gak payu, paham ya? Takdir nek apa? Takdir. Nek nek payu aja hasud. Wis eling-eling nek payu aja hasud. Wa walladzi amarahu bi kitabatil hadis. Fakata min dzalika mata yasarulahu kama sabaq. Rawaan Ibnu Abbas wa Umar wa Sa'ib radhiyallahu anhum wa ghairihi. Maka min a'lamil Madinah. Wa kana lan ana sapa Ibnu Hazm iku Abu Bakar bin Muhammad saturuse iku min a'lamil Madinah. Setengah saking ngalim-ngalim Madinah wa fuqaha iha lan ahli fikih Madinah. Iki kenangane bojone. Qalat imra'atu mattu ja'ala firasi billaili arba'ina sanatan. Ayo bojomu dikenangan ngono ta ambek kowe. Mattu ja ora tau turu miring, maksudnya turu layah-layah, turu nglekor sing dipasang ning musala ora tau. Wah terus watang-atang nekno kipas terus ngorok ora tau. Jenenge Ibnu Hazm. Mattu ja ora tau turu santai ala billaili arba'ina sanatan. Jadi agar turu ya ambek lungguh. Jadi gak tahu turu atang-atang, saking sibuk ngaji. Jadi sinau keturun. Walhasil aku gak tahu ngenakno awak nganti turu. Pemenang ngenakno kipas angin sik, wis gak tahu. Iku jare bojone lho, apa? Padahal bojoku wong paling gak gelem ngelem sing lanang. Jeneng wong wedok iku pantangan ngelem wong lanang. Nganti ngelem iku saking tope sing coba bojomu wis ora usah ngenteni 5 tahun, setahun tak wawancarai nek iso ngelem kowe. Nak hari pertama cek iso lah, cek seminggu lah, cek iso. 2 minggu wis mulai ketok fikire, engko setengah tahun mulai ketok jebule gak hafid, klotokan tok. Engko setahun tuntas apa? Akhirnya nak bojone ngamuk, "Mas, muga ora takdir aku entuk kowe ra sudi." Tidak semoga ora takdir ya. Lah iku Ibnu Hazm iku bojone ngakoni. Bojoku ora tau turu layah-layah, ora tau turu atang-atang, ora tau turu ngunekno kipas angin pira 40 tahun. Mergo apa? Sinau. Mergo apa? Sinau. Kondang tenan. Yo ono wong ngono yo wis kondang tenan. Tufiya sanata isrin wa mi akhraja lahu sittah. Baituhum te daleme kabeh mau iku baitu ilmin wa fadlin bil Madinah. Wa baituhum baitu ilmin wa fadlin. Nang kula nu seneng. Dalam kula niku mulai awal kula nggih dalem nganti sing dalem anyar sering didongakno Habib-habib termasuk ini Habib Ahmad Al-Habsyi donga. Hada baitu ilmin wa hada baitu fadlin wa fihi ibadu. Lan macam niku khase Said Muhammad juga ngajarkan gitu, Said Ahmad. Rumah itu kudu dienggo ngaji. Mane pondok Said Muhammad Qoah itu ya bagian dari dalam beliau. Paham ya, mergo istilah mereka apa baituhum baitu ilmin wa fadlin. Mana kadang-kadang kalau ngaji teng dalam beberapa kali giling-gilingan. Jadi supaya desain dalam dulu Nabi itu masjid sama pintunya dalam jadi satu. Jadi kalau Nabi buka pintu dalam ya dok masjid, kalau dari masjid ya langsung dalam. Jadi jenis baitu ilmin wa fadlin. Makanya cerita Dzulyadan ya Nabi sudah di pintu itu ya langsung ke dalam, langsung ke masjid. Karena itu kalau sampai fikih ngono malah kowe tertantang fikih. Wa hadzal jidar alladzi bainal masjid wa bainad dar halau hukmul masjid au hukmud dar. Fa kaifa lil junub halahu ayam kusafihuna amlas gitu. Kefikihan kene sing ngalim ora tau kecangkeman ngono kae.
Kowe paham alim-alim amatir ribet ya, Pak. Kene wis pensiun Kang, dijak bakas ngono. Wa min dalikal waqti lan sange mengkono-mengkono wektu saat dadi kuncara apa kitabatus suhuf penulisan pira-pira lempiran fala tajidu ahadan. Mongko ora metu sira ahadan ing siji min ahli riwayah illa walahu. Kecuali tetap ke ahad tadwinun te pembukuan au suhifatun atau lempiran au nuskhatun atau naskah. Jadi semenjak itu semua orang alim punya tradisi ngarang. Ngarang itu dulu niatnya ngarang Kang, napa mentadwin, apa? Mentadwin, mendokumentasi. Jadi nak saiki wae era doktoral iku sing gaya nulis satu disertasi untuk gelar doktor. Nah, kalau dulu enggak, orang nulis itu untuk tadwin supaya abadi, diabadikan ditulis. Ya iku jarene bojone Ibnu Hazm, sak urip-uripku bojoku nulis nganti ra kober turu layah nek turu ya ning meja. Bang, aku ya turu ning meja tapi turu tenan. Maksudnya turu ning meja dhisik ya 10 menit, 30 menit. Lah nek kowe gak ning meja lah nganti esuk. Ora ngono. Aja bae engko nambah bantah. Wong ning meja bar isak nganti subuh ya ora ngono. Maksudnya iku iki bayangno era wong waras, apa? Wah, bayangno iki era wong waras. Mesti turu ning meja ku ya 5 menit. Ya contoh wong modern paling bener ya Mbah Mun. Ya ya sering mulang mbek sari, tapi kan 5 menit. Lah nek kowe gak pulang ning meja barisa ila subhi, ya. Wah, ya padha wae nek ngono. Wo to, kitab ku aja bayangno koyo kowe. Wah. Ya karena semua pas iku do lomba-lomba mentadwin apa? Nah, karena Ibnu Hazm sering mentadwin akhirnya ra kober turu ittija. Iku sing nyekseni ra wong liya bojone. Wah, berat Kang, bojo gelem nyekseni wah berat itu. Nak gak nyata gak ngarah gelem wah. Nak gak nyata gak ngarah gelem. Wa min dalikal waqti lan saing mengkono waktu saat kuncara apa kitabatus suhufi nulis lempiran mau falata jitu mongko ora metu sira ahadan ing suci min ahli riwayah illa walahu tadwinun au sahifatun au nuskhatun. Eling-eling ya, dadi dulu itu gak niat ngarang, mboten niat ngarang tapi niat apa tadwin, mengabadikan. Makanya dulu banyak kitab yang enggak ada mukadimahnya banyak. Era-era dulu biasa kitab itu tidak ada. Memang enggak niat ngarang, jadi orang muni fahada sarkhun latifun hadza piye ora niat ngono ya. Hadis ditulis. Sehingga ya sering enggak ada mukadimahnya sama sekali. Ya karena memang enggak niat apa? Ngarang, tapi apa mentadwin apa? Mentadwin. Wa min hadzal qafili lan sange ikhlas sisi maute perkara kata bakang duwe Mas sapa Ibnu Syihab faqad zakar. Monggo teman-teman nyebut sapa ulama annahu saat temne Ibnu Syihab kulam yakun. Utawa annahu saat temne makata bau Ibnu Syihab kulam yakun ora ana maktubuhu ora ana iku mubawatan dibab-babno mufassalan terus diperinci-perinci. Ya ora ndak mungkin wong ra niat ngono napa? Jadi misalnya hari ini kok untuk riwayat bab zakat ya nulis bab zakat. Besok bab toharoh ya nulis bab toharoh. Lah nek cara wong aran kan dhisik toharoh, salat. Bar salat kapan-kapan bab zakat. Nek wong dhisik ya ora, misalnya hari ini ngaji kepen nulis untuk riwayat zakat. Paham ya? Sesuk bab perang, ya akhirnya perang. Gang sesuk kadang toharoh. Nek cara kita kan protes. Mestine bab toharoh sik kok cukup menculot bab zakat. Kowe ku wong modern jong gak usah kecangkeman dhisik ora ngono keadaane iku. Bocah kok ora Jawa ora Arab. Wah. Yo dadi. Paham yo. Dadi mulane lam yakun mubawwaban mufassalan. Mergo butuhe dokumen. Dadi misalnya pas ngaji gurune kok bab perang yo langsung ditulis. Sisuke kok bab junub ya ditulis. Terus kita apa hubungannya junub dengan perang? Ya ora ono ngono-ngono nah. Dong yo. Awas kena hasud bocah. Oh hasud itu wilangi, kados iki lho nak subuh apa wajdanib namimah wa khuslatan damimatan pokoke wakun khalifah filmin wakun kama kana khiyarul khalqi khalifah filmin tabian lil haqqi. Nah Imam Jawa jeneng Ibrahim Al-Laqani wajdanib da al-hasad itu dadi repet. Wa ma bajene wa awwilit tasajir alladzi warat in khutta fi wajdanib da al-hasad. Di wong golek ilmu sing paling kudu diilang yo hasad. Keman di hasud. Wong hasud itu piye? Pancen ya wong bingung diapakno. Ben kok nek cara Quran kul mutu bi ghaizikum ora mati mek uring-uringan kok. Jadi lek Quran kul mutu tapi aku ora usah mati ya. Muga sempat tobat enak bisa akeh to. Wa min hadzal qabil mati perkara kata Ibnu Syihab. Fasaqad dzakaru annahu lam yakun mubawwaban mufassalan. Jadi bab dulu itu ya enggak ada bab karena tadi ngajine bab napa
Perang ya perang. Sisuke toharo ya toharo. Bariku ujug-ujug bab zakat tijaro. Kadang menculot neh terus babul luqata. Ya pokoke ditulis ae. Dadi cara kowe sinau ya kakuati. Bar perang sesuci. Bariku luqata. Baik hubungane opo? Lah yang ning era modern ditertibkan. Pertama bab toharo. Karena toharo melibatkan air, maka pertama taqsimul ma. Air itu jumlahnya berapa? Terus air jumlahnya ini terus toharo. Toharo itu apa? Ngilangi hadas gede, carane junub. Ngilangi hadas cilik, carane wudu. Baru wis kelar semua itu demi apa? Demi sholat. Nangger bab toharo terus bab sholat. Lah setelah sholat itu kan sholat terus ono rukun zakat, terus poso, terus bakas. Saiki kan ngoten kabeh semua karangan tertib. Iku wae tetep ra paham. Alhamdulillah. Mestine sudah segampang itu, mestine paham. Mung dhisik karangan ra tertib paham kok kowe saiki karangan tertib. Ora paham bangkune opo le dul pucuk ora Jawa. Ora Arab ya ora Jawa angel. Semua apa Cina? Ya ora malah ora. Apa? Yes pokoke urip menawa. Sumata lahu Ar-Rabi' bin Sabib Faqihi Ma'sa'di Al-Basri Mutafasan Atasibna wa Sa'id bin Abi Aruba Al-Mahron Al-Yaskuri Al-Basri Al-Hafidhul Alam. Jadi sampai Said Muhammad ngarokati oleh timnya diharokati Al-Alam. Itu maknanya sing dadi gendirane ilmu napa? Al-Hafidhul Alam napa? Ahli apal hadis Al-Alam kang dadi gendirane ilmu nggih. Dadi alam jamake a'lamun eling napa? Tapi nak ilmun jamake ulumun. Dadi mriki maksud alam apa? Alam sing jadi simbol benderane al-mutafas sanata sitin wa khamsina mi'ah wa ghairi. Fasunafu moko ngarang para ulama mingkul libabin ala khiddatin ing atase batas tertentu ila angkoma. Nah iki to maka maring tujuh meneng apa kibaru ahli tabqa asalisa fi muntasafil qarnisani. Iku tabqa ketiga di pertengahan muntasafil qarnisani kamane tahun 250 pinten? Tahun 250-an tabqa salisa misalnya atau tabqa salisa. Kalau pakai tahun ya 250 kalau pakai tahun ya. Tapi kalau pakai periode Imam Syafi'i itu sudah termasuk tabqa salisa. Karena hitung wae misalnya sahabat belum kita hitung karena belum mulai nulis ya. Tabi'in kan. Zuhri itu tabi'in ya. Imam Malik tabi'in. Berarti Imam Syafi'i bisa dibilang tabqa salisa apa? Bisa dibilang tabqa salisa. Itu fadawanul ahkam. Mongko padha mentadwin sapa tabqa salisa al ahkama ing hukum. Maksudnya ma'at tartib ma'at tartib yang sekarang sausé tabqa salisa itu tadwin ma'at tartib. Eling-eling apa tadwin ma'at tartib atau ma'at tabwib. Apa ma'at tabwib? Mau kan faqad dzakaru annahu lam yakun mubawwaban mufassalan. Nah, terus saiki berarti fadawanul ahkama mubawwaban wa mufassalan. Jadi per itu alaina bil iqbal وكن لنا واصلح البال يا ربي يا رب الأرباب عبدك فقيرك على الباب أتاه وقد بات الأسباب مستدركا